Sayyidina Umar, sampeyan niku nak menyelesaikan masalah ngono iku ya kudu nganggo tata krama, birifke, ora nganggo kekerasan sing kaya ngono iku. Ingkang nomor kalih idza kana lahu ala ghairi haqqun yarfiku bitolabihi nalikone kita duwe hak ning gone wong liya, kita ngutangi dateng tiang sanes, kita nyilihi dateng tiang sanes, ngeten iki carane njaluk kudu nganggo cara sing alus, ora kena kasar. Lah niki Kanjeng Nabi niku nate duwe utang karo wong Yahudi, leres duwe utang tapi durung teko tempone. Niku wong Yahudi niku moro-moro nalika kene Kanjeng Nabi kempal kalian para sahabat, maringi mauidhoh dateng sahabat, mucal dareng sahabat, niku wong Yahudi iku teko langsung nesu-nesu Muhammad. Oh, iku turunane Hisam. Mula senengane ngemplang utang, ngoten niku, nesu-nesu ngoten niku. Karo jambak serbane Kanjeng Nabi niku. Oh, iku utang ora nyaur-nyaur. Oh, nesu-nesu ngoten niku. Niku di hadapan sahabat. Sehingga wonten salah satu sahabat inggih menika Sayyidina Umar, yang dulu sebelum Islam niku wong jagoan, langsung ngadeg. Pun Kanjeng Nabi serahke kula mawon wong ngeten iki beres bangke. Ya umpamane Kanjeng Nabi ngendika ya beres tenan ditugel gulune. Adrib unuqah. Kula potong wae gulune wong ora disopan kaya ngeten iki. Ngoten iki. Kanjeng Nabi mboten angsal aja sabar sabar. Terus wakhiripun Kanjeng Nabi jelasaken. Aku duwe utang karo sampean, tapi kan durung tekan wektune. Durung tekan wektune. Terus tiang kala wau ngaku, Muhammad, aku niatku iku ora njawu utang. Niatku ku nyoba seliramu. Ning gone kitab Taurat iku ana keterangan, engko bakal ana nabi akhir zaman sing jenenge Nabi Ahmad, Nabi Muhammad. Ning kono akhlaki kaya ngene, sipate kaya ini bener kabeh. Tapi sing durung weruh aku iku siji iki. Nak tak pancing emosine iku nesu apa ora? Nah, keterangane ning kono ora nesu. Bener sampean ora nesu iki berarti memang sampean iku nabi. Terus Sayyidina Umar dikandani. Sayyidina Umar, sampeyan niku nak menyelesaikan masalah ngono iku ya kudu nganggo tata krama, birifke, ora nganggo kekerasan sing kaya ngono iku. Wong Kanjeng Nabi diperintah fabima rahmati minallahi lintalahum walau kunta faddon ghalidzul qalbi lang faddu min haulik. Kudu nganggo alus, nganggo rahmah. Nak umpamane keras ya wong-wong do mlayu kabeh, do ora gelem marek. Mila ken lemah lembut. Terus akhiripun tiyang Yahudi kraono sampeyan niku wis cocok karo sifat-sifat sing ana ing kitab Taurat, mula aku yakin sampeyan iku dadi utusane Gusti Allah sing terakhir. Maka saksikan Muhammad, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Akhire malah masuk Islam. Utangku, utange sampean niku, sing sampean utang aku iku wis tak sedekahake ning gone wong Islam. Ngoten niku akhiripun. Lho ngeten iki menyelesaikan masalah ngangge rahmah, ngangge rifqin. Kabeh dadi kemaslahatan.